wanita sing jenenge Bapak Nusuli Bungsuli ya. Bapak nglayani ana bakang sumusuh sing ora nyono-nyono saka negara Candipura. Lho. Enten tamu, tamune buta, tabuhane angel tekan. Angel niku ora kok angel pancen mung diwarai. Biyen iki yo ngono kuwi. Lah saiki piye nek yo isane dhewe-dhewe wis bene. Aku laku yo ngene iki. Penditanipun jenenge Naga Rangsang. Penditane iki selambine wireng ceplok-ceplok. Diutus karo adine Ratu Anyar sing jenenge Prabu Suryaningrat saka Candipura oleh dadi ratu kuwi ora bisa lestari, ora bisa mulya. Wangsite dewa utus nganggo sumping Purba Kayut utawa Kalimasada. Lah dhek iki ngerti yen mustika loro ki manggon ing negara Ngamarta ngono ora kuwi. Kene iki golek silian. Lah kiai itu to paling dawuh pripun? Pusaka mustika loro ki tidak untuk umum. Oh, ngoten. Kanggo pribadi, jenenge pribadi ora kanggo umum. Lah kok disilih ora wani meneke dudune tuku kok. Digaweane dheweke. Waduh lajeng. Lah kok malah sumpah. Kowe nek mulih ora nggawa mustika loro, gawe iso ning negara Ngamarta. Aku tanggapin semu lajeng. Aku cuma aku wong tuwa. Aku sedulur kok udah dadi pengayuman. Hei. Naga Rangsang, kula aja gawe iso. Panjang butuhmu kowe gawe geger metu njaba. Sayembara kowe iso menang perang karo Baladewa, kowe nggawa mustika loro. Ya kok malah sumpane pripun sumbat. Andel lanang tenan enten nang njaba. Dianggep kok aku ora lanang tenan ngene delok kok piye? Aku lanang tenan. Pun saniki kula saged matur nggih suwun. Yen wonten pancen teng donya niku ulang suci niku enten mawon. Lho sakniki digarap sing alon-alon piye carane urip niku boten kelu karo kali kanan. Nembang tengala kanggo teman jero. Mundur sangga wadyabala kamundhangi sangya para komperi makuru mungkong culeng sumprak sesauran tambur kata tak buturo munyo umyung lehumpak ing jolodian pranyata kawuryan asri
Jam tuning alis gendeng saing gobojo Toko wong-wong dikowe kang dawuh ndilu wonten dawuh sang Kembar aku milih ngerti Pemawa Pandhawa Yama Pandhawa niku tiyang gangsal 5 sedaya apa kuwi balenono Pandhawa niku tiyang gangsal 5 sedaya mulai kok dapuk lho ngomong-ngomong sing jejethok Pandhawa niku priyangi 5 ngono priya sedaya lanang kabeh tiyang gangsal 5 sedaya nek kono-kono ya pelatih to kowe iki nek kene kok sok ngendhangi genes lawi aku gumun aku wah iki aku sok nang rasane kan ya pengen meking atine Aja ciri ati kowe digembleng. Apa-apa nek diolahi ben enak rasane. Dibumboni uripmu. Niki wonten pundi kersane? Ngene ya, Kak. Aku iki dikongkon karo adikku lanang. Jenenge Suryani Ngrat lho. Dadi ratu. Sabelungguh kursi kok terus mumet lho piye.